Lah ditutupi. Gak pabrik. Rusak. Orang ditutup terus. Pabrik tebu Glamor, Bos. Ya, Iya toh? ya Yo terbesar di Asia, bos. ngawur. Yo iki terbesar di Asia, bos. Iki lewat jalur sebelah iki. Jalure jalur Gaza. Lho, jalur tronton. Ngawur. Wis sambung kene. Masuk jalur lintas selatan. Dadi lek weruh kono ning Madura, Bos. Bola-bola ning Arab, kayak nek sing gowo bocah. Kayak buri dhewe nganu tukang parkir mau dijak dolan. Hancur. Wes, engko